Siapa? Soteng ae selap. Ini tak perkenalkan, ya, ini ya, artisnya Danyang. Danyang ini. Iya, Danyang. Danyang Ponorogo. Danyang iki melok paketan apa Ponorogo? Ponorogo. Sing duwe jembatan. Sing duwe jembatan manis Danyang. Begenggeknya Danyang. Halo. Namanya siapa, Mbak? Dikenalkan, Mbak. Angelina Sagina Wati. Ono apa itu? Nggih. Iki ngono spesiesnya masih di nganu, masih diteliti. Aku. Nggih. Gepit. Ini Mbak Rizka alias Mas Nasir. Nah, dan ini perkenalkan dulu dong. Hai. Ini cantik loh. Wedok tanam. Oh, jenenge sapa, Mbak? Jenenge Dita. Mbak Jember. Dita. Ditawur, tapu. Cek dulure Mbak Anggi sing meninggal kae. Iya. Oh, dulurku to. Dulure. Bedo kecamatan. Oh. Aku kene tanggapan ning Jember kae sampe di layangan. Iya, di Warung. Ini Warung. Iya. Kembar Anggi. Mbak Dita, sukses selalu. Dan ini ada Mas Edi. Tadi yang sanggulan tadi ya. Mas Edi yang sanggulan tadi ya. Terus ini sebelahnya siapa? Rista. Hah? Rista. Lho, piye to? Kan kok jeneng Rista iki lho. Eh, kae wetone gak roh rambuté transparan du. Aku menemukan saudara kembarnya, ya Allah. Saliman sih, ambung. Loh. Lah popol anak podolanang. Kita tadu ke barat petok dudur anak sombong. Lah ya sombong. Tapi ya Mbak Pian. Petok dudur anak sombong. Sesama hu ye kok ya. Moga-moga Pak Gendut dan nular. Amin. Ah, keren. Kak, aku tuh nyuting. Gak iso. Bahaya kok. Bahaya. Ini ini Dewan Perwakilan Waria Indonesia. Jangan lupa coblos nomor 2 namanya. Eti. DPC kami. Mbak Eti. Mbak Eti aslinya? Jogoroko. Jogoroko Ngawi, rumahnya Jogoroko. Dari kecil namanya Eti? Aya. Oh. Ayane piye? Aya. Ngerti nek waria berkelas iki pasti gede dhewe, Mbak. Oh, iya. Nek lagi anakan lho. Itu karo kancane. Lah, cilik brite ya. Mbak Eti. Leng. Sehat selalu. Amin. Bunda Eti. Dewan Perwakilan Perwariaan. Kepala suku mana? Ya, oh ini. Ah. Ini home bimpa. Ora, Mbak. Ora ki anu pengasuh. Masih dipertanyakan. Iya. Pengasuh siban-siban, pengasuh. Oh, ki mlebu apa ngono? Dewan lanang. Lanang ya, Mas. Tapi doyan lanang. Boten, Mbak. Iki pembuatan ki lanang asli. Tapi ya senengane blutru. Ya enak penjual gitu, yang ya. Setorin ini Pak MC namanya Mas Anom. Mas Anom iki lagi barang wedok ya, Mas ya. Alhamdulillah kudu ngrasakne. Jadi sekali-kali ngrasakne wedok barang buatan bojone ngandinge kowe iki bojone ya. Oh ini Bu Anom, namanya Mbak siapa? Ica Prastowo. Kok Ica Prastowo? Prastowonya dari mana? Mas Anom Prastowo. Oh gitu. Mbak Ica ini aslinya ya Ica? Ica. Irul. Ica apa Koirul? Koirul. Oh, Koirul. Mamat baru Anam. Enggak punya kata-kata kok.
Nah, yang kata-kata kemarin gimana, Mbak? Gimana? No, oh ngono. Oh ngono. Nek goyang ini kok aneh piye, Mbak? Bayang. Goyang patah-patah piye? Kesel. Nek goyang nyimal wong lanang piye, Mbak? Ya gini toh. Ini jajak sih. Oh, iya toh. Wong lanang kok anti sibal. Nek iki buke iki sapa iki? Bu Mentrol. Hermitul. Bu Haji. Bu Haji apa, Jas? Umroh. Haji umroh. Hermitul. Haji dhewe umroh dhewe, Cik. Galine pasar Kedonggala, ya. Gablono bendukan ngene. Tah. Oh, iya toh. Isinan mari nek enek wong akeh. Nek kok prasangka padha ae. Lah yune kaya ngene iki lho lho. Tibake ya. Apa sih, Tris? 82. Pandu. Ibu Dewan lho. Pendiam Ibu Dewan ki jan. Wes ngono kuwi, guys, guys. Mbak Rizka iki sing duwe danyang. Sing pengen ngrasakne Mbak Rizka monggo teng danyang. Aja mencep ae, Ci. Murah, Mas. Pitu rumah tak susui 100 engko. Torok berarti. Torok apa, Pak? Wis diomongi to. Ayo. Nah, ayo sik. Apa mbak? Kuwi ya tenan, tenan. Jadi nek gue bisa puas. Lagu nih, kayak melu. Melu sopo. Mbak mari, Ya, gara-gara Bang Mariman lo kowe diseneni lo kowe. Lah iya. Gara-gara di 200. Alah bangeten. Ndak. Apa menungso tuwek lo kok ya dicemburani. 14. Sampe kenale Bang Mariman purun. 149. Tu kowe iso nganu, Mbok. Tak weling 500 wae. Iya. Nah. Kowe iso war pas 500 ge. Ya gua mau main. Si aneh si Peter, mangga pono. Si Juli, si Truk, kak Dewi. Iya. Masa si Wet? Sehat. Lu wujud Juli, bersamu Juli. Lah aneh-aneh si didandani apa? Sing di. Dah anak-anak ini luar. Kayaknya Juli, tas Biola. Yus. Transfer data. Tas Biola loh. Tas Biola loh, saya. Tas Biola lagi piye tuh, Mbak? Ini kalau. Ini kalau. Ini kalau, tas Biola lagi kalau. Piye tuh, tas Biola lagi piye tuh, Mbak? Nek. Eh, bolange kasih plek ketemu plek ya tadi. Lah nek iki arek iki les biola apa gak? Ibu. Ibu. Ibu ditimbali Mbak Manuhara. Kedatangan artis iki lho, Bu. Kedatangan artis iki lho, Bu. Ya ini punya Mbak Manuhara. Mbak Manuhara nih. Jadi sih gak ada dalam. Wong ngaturaken matur suwun kanca-kanca sampun diparingi nggih. Nek sepurane sing kathah menawi wonten klera-klerune nggih. Jan. Undang ya 10 juta. Nek padha lho, Bu. Nek padha ya. Nek padha lho. Anyar-anyar. Ai nek tulisane. Napa? Susu gantang rek. Blas lho iki tiba. Lho, kene tak delok ning HP. Jenengan. Lah ngene iki. Sampeyan Bu. Jenengan iki aku kok tadiku. Jenengan iki nggih wedok asli to? Enggak. Lho. Campur-campur. Jeh, matur sembah nuwun pun cacah pun dikai nggih nggih. Ah seneng aku ra popo. Oh seneng. Seneng cah ning kene terus gak sah mulih yo. Mau malah sing sapa mau tak didoi. Ya rumah tangga pripun Mas Teh? Bolak-balik. Napa? Aman dadi sayaan. Heeh. Anakku dadi suwara. Oh, alah, kenapa? Niku jenenge. Napa nek Indonesia indah? Dunia itu kalau tidak ada warnanya itu jelek. Namanya pelangi. Namanya pelangi disyukuri. Sementing jenenge dadi wong tuwa ikhlas, santai, nrimo, menemukan kebahagiaan. Jadi kabeh niku pun digaris karo Gusti Allah seret. Karek lakoni. Ya ta Bu, padha to. Mas, mau. Lah iki Mas ya ibu kula nggih ngoten duwe anak wedok kados kula niki bangga. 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 Nggih, estu.
nganu ibu kula niku gadah anak kula niku buangga anak kok iso wedok. Karena nih mbak iki pinter lho. Apa maksudnya bangga iki? Sini apa? Sini wangga. Kaya Pak. Iya iki. Iya iki. Aduh, kena ndas kowe wis ana. Aduh. Ya pun cuma tersebut ge. Ya. Lah guys yang ini guys nek amor-moran iki. Lagi boe editin sik joget karo boe ning dhuwur panggung. Lho, biasane 17 barang. Oh. Jadi nggih suka goyang. Nek goyang pripun Bu? Entak tu, entak tu. Aku ora oke goyang. Pripun nek goyang? Oh. Mek ngene tok. Mengira Mas Anam nek goyang kur ngene tapi penting mlebu. Ya Bu. Ngeten tok penting mlebu ta Bu. Masae Abdullah dan Gito. Pemburi Maradona. Isa. Gundam. Dalam. Oh nggih monggo monggo. Monggo. Untung ada Mbak Manu. Manu Rizka, Manu ditarik 50.000 Riz. Katake 5.000 Bu. Itu kok baris-baris nang. Baris-baris nanti kok. Satu, dua, sekian tiga ya, ayo, satu, dua, tiga. Oke. Okay. Oke. Okay. Makasih. Ini mau pilih mau, oke. Makasih. Oke. Mangga, sinten meles saya foto seket mau. Halo. Bojone Mbak Inul dari Tista ngono. Mas Adam iki, Mas Adam. Mas Adam. Foto mboten, mboten. Terus tak tarik 50. Pokoke aku nek foto tak tarik yo Riz yo. Mosok kalah karo ketek yo. Ketek ke difoto bayar to. Kok ora bayar yo. Wes guys, wis nyutenge tak tuwapu, Bos. Dawa wisan durasine. Bar iki kita mau ke Batu ya.
Oke. Jadi mengen SCTV Dita. Ceklik pura. Wes guys, yuk boleh. Kontrol. Oke. Sampai jumpa lagi, Bu. Lagi di jalan. Ngawur. Ini kok ngakune wedok. Ayo guys. Rambutku jadi telas blus-blus iki lho. Duh, barnya kok. Nyang diasmu. Dek tunggu aku. Iya, ayo Dede. Ayo Dede Dita. Nah, sana melok piye ayo. Dokter suwon enggak sesuk. Sesuk dhewe nyambut gawe tadi gak sadar tekan nang omah. Jadi celowatan sing di omah. Yuk, Cercus. Iya. Yo lanjut yo. Anu barang-barangmu tak tonton sini mobilnya, Beb. Enak. Iya. Langsung cus ya? Iya. Piro, jalukmu piro? Wes tak aja nyote ngain jut kok nek kok. Iya. Iya. Kok sih gampang temen kan ya? Ini ambil masalah, kerajakan gak masalah. Mari tak gampang, suara suku gue seri. Mbak Mano, Mbak Mano. Jangan tidur dulu ya bunda. Temani saya. Wong Banyuwangi ya. Ojo ninggalno adat usul. Layarku. Mas Banyuwangi ya. Selalu. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Tapi takut kita, Bu. Lampu ngene iki gelek. Gelek enak lho. Lampu warna kuning ini keren, keren apik. Padahal ya tapi.